Bratasena kanthi teteken tekun satemah dadi ketekan panjang kamu hanggon kita toh jiwa raga ngupaya kawruh luhur ingkang sinebut kawruh kasampurnan. Sembah pangabekti kula katur sandhap pepodo paduka kukulut ndak tampa kang dadi bektinira ulun sang hyang dewa ruci ya ruci Bathara ingkang yektine tansah tetunggalan kelawan jeneng kita Bratasena manungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk kasampurnan. Apa to sebabe menungsa yen wis mati kok pengin munggah swarga Bratasena? Karana ing swarga menika punjering rasa marem wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kepiye sing nduk karepake ing kasuwargan dening pangeran dipun cawisi daharan kang mirasa unjukan ingkang seger sandang papan ingkang endah lan dipun ladosi dening para widodari tegese swarga sing nduk kandhakake mau menungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Manungsa iku kagungane pangeran besok bakal bali marang pangeran. Tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun to menungsa bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangeran. Ewadene carane titah kudu tuwajuh ing panembah lan pangesti tuwuri marang sifat-sifate pangeran. Bratasena weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab sarta nindakake pangibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun to digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit nyipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae. Sanadyan to kowe tigening panembah tuwajuh ing pangibadah kawruh agamamu dhuwur ning yen kowe ngina karo padha-padane menungsa tegese kowe durung bisa antuk ing elmune kasampurnan. Mangka anggrus-rus sumbar lindo ketara bumi kuncing kumaludo guntur ke ato anjek
jegrek nganti kaya tugu aja Sang Bratasena. Dupe wis prapta aneng wana reksamuka Gunung Candramuka. Tambuh-tambuh sotaning galih bayana ngendi papan dununge kayugung susuing angin. Dupe wis pantok pepuntoning tekad jibeg-bebeking galih. Sang Werkudara sigra jemangkah ngrebahaken kekayon myangdungkeli sela-sela upaya dununge nenggih wujude kayugung susuing angin.
wa fil akhirati hasanah wa qina Sang Gagak Pembanting
Patang ketikang sayang gongkoro kataniro mopat mabit mulat bang halingah linguh mangwo sumbar minto lawan sesumbar minto lawan ladala sing ngatasi rong enek jam 10 ramene kaya ngene. Le semangat nek kaya ngono apa mergo wis dilunasi karo Bupatmi apa piye? Kekayonan do rubuh, watu-watu kabeh do ambyar. Jebulana satriya sing wani ngorak-arik ingkang ana ing alas Reksamuka. Aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe, Gus. Sambuh marang aku. Kadang Panengkak Pandhawa. Satriya Jodi Pati Bratasena kang dadi aranku. Bratasena dasar para nyoto. Buta krembyah-krembyah sapa jenengmu? Aku sing mbau reksa alas Reksamuka Gunung Candramuka kene jenengku Rukmuka. Apa sing ndok goleki dene kowe ngawur ngawugawar patrapmu ngrusak marang pepasrening alas? Mituhu kelawan dawe guru supaya golek ingkang sinebut kayugung susuing angin. Jarine mapan ana ing alas kene. Apa? Kayugung susuing angin. Aku ki wit lair nang kene aja meneh kok weruh krungu lagi iki. Nang kene renek kayugung susuing angin, eneke kayugung susune sinden. Cangkem elek.
tenan aku ora tau ngerti, ora tau krungu, Dik. Mula tinimbang kowe mengko kewirangan kedrawasan becik kowe bali yo. Kowe becik aku bali dadi batang lamun ora iso nggawa kayugung susuwe ngangin. Njaluk radawa umurmu apa abamu? Yen perlu kowe jare sing bau reksa alas kene. Janji ora gelem nuduhake papan dununge sing tak upaya. Odel-odel wadukmu gaglak limpamu. Kota Pandhawa kota Kakti Wisaya samar pamoring suksma ilangi buta iki mau lah kok dadi Bathara Bayu bapakku sing rawuh ora liwat basaku atur Bayu dewaku
pastung para sidam sekaring bawana langgeng. Iya uluk Bratasena wis ndak tampa. Ngertenana uluk sejatine jeneng ulun ingkang mimba warna dadi raseksa mau. Dene lekas ulun mung bakal dadar marang anteping tekadmu. Bratasena, kayugung susuwing angin mono sawijining gegebengan ingkang ora bisa kinawruhan sarana netra waloka. Siji-sijine kang bisa ngawruhi ya kuwi pangrasa miyang batinira. Dene wujute lamun wis mapan ana ing tumindak kayu mono sarana ingkang dadi teken susuh iku kaya dene papan ingkang minangka pancer. Angin mono perangane urip dene sing kudu ndok tindakake ripalungguhan iki kudu nyemplung ana ing samudra Minangkabu. Samudra Minangkabu kuwi tegese minang pacangan, kabu kuwi ati. Mbuh segara lor apa segara kidul manut lawan krenteking atimu pribadi kanggo ngupaya wujute banyu suci Puruhita Sari. Cancuk meregut manjing samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wantes kekes penggali Sang Werkudara. Dupe mulat gelaring samudra ingkang hanggegirisi. Nanging bawane satriya kang kukuh bakuh ing piyangkuh, setya ing ubaya teman ginolong gelenging driya pepuntane nyawiji. Sigra cancuk taliwondo hangreng minangka panggugaing kewanen. Ya lumumpat gebyur telenging samudra nadyanto mati nanging mati mrungkepi kautaman.
wong lunga sanja jan sinanjan ora urung bakal
Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Bratasena kanthi teteken tekun satemah dadi ketekan panjang kamu hanggon kita toh jiwa raga ngupaya kawruh luhur ingkang sinebut kawruh kasampurnan sembah pangabekti kula katur sandhapepada paduka Pukulut ndak tampa kang dadi bektinira ulun sang hyang dewa ruci ya ruci Bathara ingkang yektine tansah tetunggalan kelawan jeneng kita Bratasena manungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk kasampurnan ya sanadyan tangeh lamun manungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa inggih Pukulut wis cetha dawuhing Gusti manungsa iku kagungane pangeran mula besok uga bakal bali manunggal karo pangeran tegesipun manunggal kalian pangeran menika kados pundi Pukulut menapa menika ingkang sinebat kasuwargan apa to sebabe menungsa yen wis mati kok pengin munggah swarga Bratasena karana ing swarga menika punjering rasa marem wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya nikmat sing kepiye sing nduk karepake ing kasuwargan dening pangeran dipun cawisi daharan kang mirasa unjukan ingkang seger sandang papan ingkang endah lan dipun ladosi dening para widodari ingkang ayu Bratasena apa kaya mangkono mau ingkang sinebut sampurna tegese swarga sing nduk kandhakake mau menungsa isih kegubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu mongko nepsu kuwi yektine yen diuja ora ana mareme ora ana enteke lan rasa marem kuwi timbule saka kasembadaning karep yen manungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kanepson yen kaya mangkono njur apa bedane urip ana donya karo swarga apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Werkudara Pukulun kula rumaos cubluk bali lumanah kula nyuwun colok pepadang ndak baleni dawuhku manungsa iku kagungane pangeran besok bakal bali marang pangeran tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun to menungsa bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangeran ewadene carane titah kudu tuwajuh ing panembah lan pangesti tuwuri marang sifat-sifate pangeran Bratasena weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab sarta nindakake pangibadah mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih ukara mau lamun to digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit nyipatake bebandane kanepson lan uripe tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae sanadyan to kowe tigening panembah
tuajuh ing pangibadah kawruh agamamu dhuwur ning yen kowe ngina karo padha padane menungsa tegese kowe durung bisa antuk ing elmune kasampurnan. Nyat langening kalanggan aklara pandamontar tinon ler kekonang turem toro tetan padang kasor lan pajaring aturaken agling panuwun kang tanpa upami bukulut dene paduka sampun nuntun dumateng lampah kula satemah kula saged angregen kawruh kasampurnan. Ngelmu kuwi becike aja mung digegem dhewe nanging kudu diwaratakake marang wong akeh. Siji ngelmu, angka loro bondo aja mung dipek dhewe ning ratakno marang wong akeh. Kanthi srana bisa nggunakake dana rasa panglipur lan aweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa gawe mareme wong pirang-pirang. Men tumanja kawruh lan ngelmumu kasampurnan. Dina iki jeneng kita Madeka Pendhita dadi Brahmana ana pertapan Arga Kailasa kanthi apeparap penemban Bima Suci. Bekalan Bima Suci, Bekalan Bima Suci, Bekalan Bima Suci, Bekalan Bima Suci. Kota marang kang soreng perang ngudane arum-arum ngendanu ngawiyat Arjuna nuninggih pukulun Bathara Indra sembah kula katur. Iya tek kowe mapan ana ing Arga Kelasa Janaka nuninggih kula menika putra siswanipun Sang Begawan Bima Suci. Mongko kae iki kakangmu kae iki Werkudara. Monggo anggenipun mastani ning nyatanipun antawisipun Kakang Mas Werkudara kaliyan Penemban Bima Suci menika jejibanipun benten darmanipun boten sami. Gandeng ripalungguhan iki anggone Bima Suci rina wengi tansah nyebar kawruh kasampurnan sarta anggene nindakake puji dikir gawe gara-gara kagiri-giri ning kahiwangan. Ripalungguhan iki aku bakal nemoni kelawan Bima Suci. Nyuwun pangapunten. Ripalungguhan samangki Sang Penemban Bima Suci mboten nampi rawuhipun Dayuh Nadyanto menika diwa. Lho, yen ngono si Bima Suci nyepelekake kelawan Bathara Indra. Mboten kok nyepelekaken nanging menika sampun dados paugeran menika nyaketi para enjang saklebetipun para enjang kados mekaten mesti kemawon sedaya para siswa kalebet Sang Bima Suci nindakaken ngibadah kalih perangan sak njawining wajib
kanthi panyuwunan rahayuning Rat Pramudita kakehan bebangal kowe ra minggat dadi glepung monggo kula tandhani. Kataku Longko parung bredhe jaringamu.
waduh wah ayo Ram ingkang angka 3 kumawantun ngentosi pendolop Basundara marem kapan-kapan lek wayangan sinabu ya anake yoga-yoga kabeh apik iya jane elok bocah-bocah siswa ana ing arga kelasa kene yaene sik melek kabeh kaya ngono monggo klaturi murba wasisa paman Bukulun Bratasena anggen kita madhep pendhita kanthi apeparep Bima Suci cetha yen nyengkah kelawan kudrat nabrak kelawan pepakem saka pangeran dasare apa dek tembungmu kaya ngono salahku apa kodratmu kuwi dadi satriya kok reka-reka dadi brahmana Bathara Guru apa aku kleru yen pengin dadi satriya pinandhita malah saka petungku ratu lan satriya mudune para pejabat negara kuwi hambeke kudu satriya pinandhita supaya anggone netepake kawicaksanan weh daya tentrem merga lambarane ya mung agama kang suci anane akeh para sentana praja sing ngumbar dosa srakah adoh saka welas asih marang para dasih merga uripe ditunggangi karo nafsu sing mung uja murka tanpa gagas kawula sing padha rekoso Helinga diwa ki wakile kawula wakil kuwi kewajibane ngladeni karo wong cilik merga wong cilik sing blanja kowe nganggo dhuwit pajak pendak sasi ning mripatmu merem batinmu wuta atimu atos kaya watu sakarepmu lek ngucap suwuk niki Bima Suci kedah mangsuwuk menika Bukulun iki mendah lek sore ngene mendah apike Bima Suci apa ingkang angka 2 anggenmu nyebar kawruh kasampurnan kuwi cetha namung kon rak wewaleri para dewa kuwi kawruh padi kawruh werit kawruh wingit yen nganti ditampa menungsa sing ora santosa kang dadi imane tan wurunga malah ndadekake wong kuwi mau ngengkleng bingkleng angel amok dasarmu apa ning aku nyebarke kawruh kasampurnan kok anggap salah mongko sajroning kawruh kasampurnan ki dunungke marang menungsa ki dumadi saka apa dumadine saka sapa banjur yen wis urip kepiye tegese babakan sangkan paraning dumadi wiwit saka roh banjur dilairake dadi bayi dadi wong dewasa nganti sak matine ning mati banjur menyang endi parane
supaya wong kabeh ngerti marang kasampurnan parandene kok anggap kleru. Merga anggonmu mejang kawruh kasampurnan satemah menungsa padha nyembah karo pangeran ora ngajeni karo para dewa. Yen pancen kowe njaluk kajet waton tumindakmu apik pakartimu becik kowe bakal diajeni dikurmati karo kawula. Lan apa ya salah ndunungake panembah sing bener lamun to menungsa kudu sungkem kudu sujud karo sing nyipta jagat. Upamane nyembah karo Bathara Guru mesti tak anggap kleru. Merga kowe ya titah sing duwe apes dosa lawan lali. Ning kuwi nyuda kawibawane dewa menungsa ora bakal manut karo dewa. Menungsa bakal manut karo dewa yen dewane ra kakean polah kaya ngono kuwi. Ing atase aku neng kene mulang lan nindakake dikir kidung suci mantra rahayu. Parandine to anggap luput. Kowe iki dewa kepiye? Udune yen ana wong sing kaya Bima Suci ki kok ayomi apa piye? Malah ripalungguane iki aku tak takon, jan-jane kowe iki dewane kautaman apa dewane kanistan? Rata laruta godha guru kula sukses. Kentana mutusa sang Sri. Dan neka-neka temenanan para siswa-siswa wonten ing Ngarga Kilasa. Bareng ucape Bima Suci niku bener. Sekak mati teng jenengan. Kabeh do sorak, kabeh do ngonekke bendhe makpung ngoten niku wae. Tur wong siswa niku siji niku pancen beda niku pancen ya mligi. Niku ya mek guyang-guyu, guyang-guyu. Tangi turu mawon niku guyu kok niku. Lemangan nganti petang piring pokoke lek urung balik ora mandeg lemangan. Sak menika kados pundi Bu kula? Purba masisa ndak pasrahke kelawan jeneng kita Yama Dipati. Jabelen banjuten cemplungna nang neraka jahanam. Yama Dipati. Apa? Kowe lak dewa. Heeh. Bathara Guru mau lungguh ning dhuwur. Kowe malah deprok ning isor ngopo? Asam uratku kumat. Aku kon njabut nyawamu bingung iki carane njabut piye. Yen pancen perintah Bathara Guru mara gage tindakno ning aku arep takon bab apa? Anggenmu nyemplungke menungsa ning kawah Candra Dimuka ki nganggo paugeran apa ora? Ya nganggo paugeran, dasare piye? Dina iki sapa sing kudu tak cemplungke, sesuk sapa sumben sapa sing tak jabut nyawane. Manut pranatan, manut paugeran apa pancen dina iki Bima Suci kudu cemplungne ning neraka jahanam. Ya ora, yen ngono kowe nyalahi pakem, nyalahi aturan sing gawe kowe dhewe kok tabrak dhewe karepmu piye? Nek nadyan kaya ngopelan kepiye Yama Dipati tanpa beda karo panah sing dilepasake karo pukulan Bathara Guru. Neng ndi wae ling lepasake aku manut panah karo dewa Yama Dipati beda. Yen panah kae ra duwe nalar, ra duwe pamikir, ra duwe ati, ra duwe rasa pangrasa. Yen kowe padha karo panah mung manut wae karo Bathara Guru, yo bedane apa Yama Dipati karo kewan? Oh, jalah. Tuh sik lara men to sikilku. Berkuar nesu ngamuk jangkah. Masa ora abote kaya ngene. Aduh. Entek-entekmu kaya ngono. Rasakno karma sing mbok sandang. Sing kudune tutukmu kok nggih guneman sing apik karo nindakake dikir ning kok nyebuli bangsa kaya ngono kuwi.
Aku ki salah apa, aku ki kleru apa ngono lho. Kowe tetep tak cemplungne Kawah Candra Dimuka. Cemplungno yen kuat nggawa. Weh, cemplung. Ayo. Ayo. Osek to. Kowe tak cemplungne kawane aku njaluk tulung. Apa aku gendongen ya? Aku pasrah karo kowe aku gendongen ya. Aku njaluk tulung karo kowe tenan. Kaya ngene carane aku kaya kewirangan didukani karo Bathara Guru. Ayahku. Abah abu. Sik kelingan lek Semari bapakmu. Hese. Ngapa? Iki nggih mlaku nek abote mboten umum. Kowe kerep ngapusi bojomu ta? Aku ngerti. Ketoke bojomu kok terke mangkat ning papan-papan kabudayan Punjere Surakarta bar ngeterke jajal kowe ning ndi lungamu ayo. Hah? Oh, mboten ngoten niku, Rama mboten ngoten. Alah wis ngono ki entuk-entukmu kaya ngono kuwi. Jawa iki, Pak. Iki kakangmu Yama Dipati. Nyoh, kacang, nyoh. Mbok-mbok ora. Nah iki nah paringane Bupatmi. Tak sudi ora. Rempelo. Moh. Kon mangan kan mau ora mangan lho kowe. Niki enten emping purun emping. Tak pecah dasmu ora. Ayo. Lunga. Kowe ora lunga aja takon dosa. Wirangan nang kene kowe. Mari pahlo cinawi harta rajo Cici tunggal ngeten iki jenenge. Antawisipun Sang Bima Suci kalian Ndara Warjuna. Ndara Parata apa? Kecilikan apa Kakang? Sapa iki dapung mun ora iki. Rubeda sampun sumisih, perkara sampun sumingkir, sing peteng dadi padhang, sing ruwet dadi udar, gitu. Sampeyan ra perlu kundur miyin dumateng Jodipati, mang tutupne anggen sampeyan nyebar ngelmu nyata. Merga nadyanto sampeyan niku pinter, sampeyan sekti, sampeyan digdaya. Ning yen sampeyan ora piguna kanggo menungsa, yektine muspra tanpa guna. Tanpa benten kalian ibu kula Hajah Supatmi menika ingkang sugengipun sakwetahipun dipun sramakaken kangge kamulyaning bebrayan agung. Mila saking menika kanthi lampahan Bima Suci mugi-mugi dados donga ingkang prayogi Ibu Hajah Supatmi sak keluarga, Pak Lurah Sumarno sak keluarga, sedaya manggiya hayu lan rahayu, durga mendak kala sirna yuwana basuki, wontenipun namung nikmat mupangat kebak ing reh barokahipun